Aman wae ngono Bu. Wae pokoke kula pengin Indonesia tetap aman, tentrem, damai, sejahtera. Masyarakatnya tetap guyub rukun. Jangan mudah dibentur-benturkan, diadu domba. Nah, ini kalau umat dijauhkan dari ulama, alamat fantadhiris saah, tunggu saat kehancurannya. Wis ngono wae. Manis takhaffal jiran khasiral manfaah. Sapa wonge ngremehke tangga bakal ngerusak kemanfaatane tangga. Manis takhaffal quraba khasiral mawaddah. Sapa wonge ngremehke keluarga, family, ngerusak kasih sayangnya family, ngerusak rasa cinta dan kasih sayang. Manis takhaffal ahla khasiral ma'isyah. Sapa wonge ngremehke bojo, ngerusak ekonomi. Mulane ana wong duwe usaha, kerja lancar. Duite akeh, wis lancar-lancar-lancar terus salah satu apa suami yang meremehkan istri atau istri yang meremehkan suami, gak suwe bangkrut, dadal doal, berantakan, hancur lebur. Titeni omongan kula. Duh. Biasane ana wong usahane lancar, duwite akeh, tiba-tiba kok jatuh bangkrut. Malik grembyang, megap-megap. Itu salah satu suami atau istri ada yang meremehkan. Nah, sing keplok-keploke ketoke dadi korban. Titani omongan kula. Ayo saiki dibahas siji-siji, 5 iki muga-muga 20 menit rampung. Ora melu nyangoni, ora usah cerewet. Bose iki lho meneng wae. Iki lho sing ngebosi iki ya iki meneng wae, terserah Abah mau ceramah 1 jam, mau ceramah 15 menit, terserah Abah. Ngoten nggih Pak Haji nggih. Lho ya. Wong sampeyan ora melu apa-apa rewel. Kepengin urunan dhewe, ngundangno dhewe. Ngono. Apa larang? Murah ya bojomu kon ceramah. Larang legend kok. Legend. Boleh bermunculan penceramah-penceramah baru, tapi Abah Anza tetap FYP. Karena ibu-ibu itu banyak yang punya prinsip, boleh bermunculan penceramah-penceramah baru, tapi Abah Anza tetap di hatiku. I love you. Sampai saya itu ditanya, emang bener Abah, sekarang kan banyak penceramah-penceramah baru. Penceramah yang seangkatan Abah itu udah ya jarang kedengaran, tapi Abah tetap eksis, tetap viral, gak kalah sama yang baru. Rahasianya apa? Aku jawabnya sederhana, karena aku mencintai jamaah, maka jamaah juga mencintai aku. Sempat khawatir sih kamu berpaling ke lain hati, tapi nyatanya enggak kan, kamu tetap setia sama aku. Makanya kalau udah tahu kayak gini, aku tuh makin sayang sama kamu. Love you. Alah sing tuwek ora usah. Ngilani ya. Aku ngene iki menghibur diri, Bu. Pangapunten, ngene iki nek sing ora seneng sombong. Padahal kula gojekan biar makin akrab dengan jamaah, biar jamaah enggak jenuh, biar jamaah enggak bosen. Lah nek wong sing ora seneng sombong. Makanya orang itu enggak boleh anti kritik. Kritikan itu kita jawab dengan prestasi. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo diterangno ringkes-ringkes mawon, soalnya niki waktune terbatas. Pertama, kok lu manis takhaffal ulama khasirat din. Siapa yang meremehkan ulama berarti dia merusak agama. Kalau rusak agama mesti sengsara, celaka dunia akhirat. Bapak ibu para jamaah, ulama itu harus dimuliakan. Man akramal ulama faqad akramallah wa rasulah. Siapa yang memuliakan ulama maka dia benar-benar memuliakan Allah dan memuliakan Rasulullah. Sapa wonge mulyake ulama kuwi padha karo mulyake Kanjeng Nabi, mulyake Gusti Allah. Niki sing ulama tenan lho ya, mboten ulama-ulamaan. Ulama tenan. Nek sing ngomong niki saestu demi Allah,
sanes ulama. Kula namung ngajak sederek-sederek sing senasib kalih kula, sing padha kalih kula, monggo caket kalih ulama, mulyake ulama, hormat takzim dateng ulama, nderek ulama ingkang nasab lan sanad keilmuanipun sambung saking gurunipun kiyainipun ngantos hadratur Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nek kula sami kalih panjenengan, saestu padha bodhone. Niki sing wajib kita mulyake sing ulama tenanan. Ulama tenanan al-qa'im bi haqqillah wa haqqil ibad. Bukan hanya kompetensi di bidang ilmu pengetahuan, tapi juga duwe welas karo umat. Pokoknya yang memenuhi standar keulamaan lah. Wis ngoten mawon, kapan-kapan niki enten bahasane piyambak. Allahumma shalli ala Muhammad. Bu. Ana apa ulama kudu dimulyake? Soale para ulama niku sing bimbing kula jenengan. Akhire kula jenengan ngerti agama, ngerti hukum, iki halal haram, iki najis, mukhaffafah mutawassithah mughalladzah. Iki carane salat iku ngene, carane ibadah iku ngene, carane manut Kanjeng Nabi kelawan sae niku ngene. Lah niku sing didik, sing bimbing lak para ulama. Nggih napa mboten? Ya Allah, ya Allah. Paham napa ora ta iki? Mulane kula jenengan kan mulyake, tanpa ulama kita enggak kenal Rasulullah, kita enggak kenal Allah, kita enggak kenal iman. Boleh jadi sekarang kita masih bodoh elailo kalau bukan jasanya para ulama. Ayo diangen-angen. Lek Kanjeng Nabi dawuh ngene, "Shollu kama raaitumuni usolli." Salatlah kalian seperti kalian melihat aku mengerjakan salat. Lah ini kalau dipraktekno tenanan, ora ono sing iso nglakoni salat kejaba wong sing tau ningali salate Kanjeng Nabi. Jenengan nate ningali salate Kanjeng Nabi napa mboten? Ya mboten nate, wong mboten nate kepanggih Kanjeng Nabi. Berarti jenengan ora iso salat. Diperintah salato sira kabeh kaya dene sliramu ningali aku nglakoni salat. Padahal kula jenengan ora menangi Kanjeng Nabi, ora nate ngertos salate Kanjeng Nabi. Piye leh tiru, piye leh nyontoh. Tapi nyatane masyarakat Kelirong dan sekitarnya lak yo sami nglampahi salat to nggih? Dijawab sing banter, masyarakat Kelirong derek-derek kula lak sami nindakake salat to nggih? Wong Kelirong le salat subuh nggih rong rakaat to nggih? Terus sholat duhur ten mriki kabare pripun nggih, tasih sekawan rakaat? Mbok menawa apa-apa mundak regane terus sholate disuda. Lha saiki aku takon, kula tanglet jenengan sholat subuh kok rong rakaat. Niku tiru sapa? Tiru Kanjeng Nabi. Kapan ketemu? Kapan sampeyan ningali Kanjeng Nabi sholat subuh rong rakaat? Tiru Quran. Ten Quran niku juz pira, surat apa, ayat pira sing nerangke salat subuh rong rakaat? Ora ana. Tapi nyatane wong Islam sak donya salat subuhe kok padha rong rakaate. Halo? Jenengan salat maghrib telung rakaat. Niku tiru sapa? Tiru Kanjeng Nabi. Kapan sampeyan ketok Kanjeng Nabi nglakoni salat maghrib telung rakaat? Kapan sampeyan ngertos Kanjeng Nabi le salat maghrib telung rakaat? Tiru Quran. Surat apa sing nerangke salat maghrib telung rakaat ten Quran? Mboten wonten. Lha terus asline nggih tiru Kanjeng Nabi, tapi ana sing ngeterke ilmune Kanjeng Nabi ndugi kula sampeyan. Ngono lho. Sopo? Para ulama, para kiai, para bunyai. Embo. Kanjeng Nabi niku ten Mekah, ten Madinah. Lho kok ilmune tekan Kebumen? Malah Kebumen iki dalam sejarah Islam termasuk awal penyebaran Islam. Pondok pesantren tertua di Pulau Jawa iki Kebumen malahan. Sejarahe lak ngoten to? Ya ora patek ngerti sampean. Anyel aku ngene iki. Wong aku sing ora wong Kebumen wae ngerti kok. Mulane harusnya orang Kebumen ini kealimane, tingkat keagamaane harus jauh lebih hebat daripada daerah-daerah lain. Nah, nyatane dirimu kok on. Mangkel yo bene kok yo.
Halo? Kanjeng Nabi niku ten Mekah ten Madinah. Lha ilmune kok iso tekan klirong. Ana sing ngeterke. Wes, ilmu ki umpama, ya Allah ya Karim, ilmu ki umpama banyu, Gusti Allah ki sumbere. Kanjeng Nabi niku pompane. Pompane mesine kuwi. Lah ulama-ulama, kiai-kiai niku paralone. Ngertos paralon mboten? Lho pralon iki ketoke glimbang-glimbung mboten ngopo-ngopo. Kuwi kerja kuwi pralon kuwi ketoke mung gletak glimbang-glimbung mboten ngopo-ngopo. Kerja, kerja apa? Ngeterke banyu. Mula sapa ngremehke pralon ora bakal kebagian banyu. Nggih napa mboten? Sapa wong ngremehke kiai, bunyai ngremehke ulama ora bakal kebagian ilmu manfaat. Ora percaya? Masjid bangunan sak gede-gede nih, tapi ulama aja dihormat. Ustad-ustad remeh ke, ayo guru-guru ngaji aja dihormat. Sepi-sepi masjid, nggih mboten? Para ustad-ustadah, guru-guru TPQ, guru-guru ngaji, guru-guru pesantren dihormat, ayo diragati. Insya Allah Islam akan tetap jaya. Sampean lek kepingin agama Islam ten gene klirong miki tetep eksis, makin syiar makin berkembang, kula pesen. Halo. Guru-guru ngaji niku sampean openi sing sae. Guru-guru ngaji, guru TPI, TPI, guru TPQ, guru TPA, guru-guru diniyah. Iki dirungokke apa ora to? Sampean openi, sampean ragati. Pokoke ngene pesenku. Lek kepingin agama Islam tetap syiar, tetap istiqomah, ten gene daerah mriki kuncine guru-guru ngaji diopeni, diragati, diramut sing sae. Bapak Ibu, nek ana wong iso ngaji tur gelem mulang rumaten, ragatono bandanono aja emane-man, yo kuwi sing bakal urip-urip agama. Nek ana wong iso ngaji kok ora gelem mulang, jerke wae aja diopeni. Engko ora mati-mati dhewe. Ana wong ora iso ngaji kok pengen mulang e, aja diopeni, iki bingung ne masyarakat. Ora iso ngaji kok suwemangat le mulang. Iku murite koplak kabeh. Pokoknya lek ana wong iso ngaji tur gelem mulang, ayo diragati, ayo dirumat sing apik. Iku sing ndadekno syiar agama. Sampeyan nek ora ngandel, nek ora ngandel masjid musala bangunan sak gede-gedene, tapi guru-guru ngaji aja diopeni. Mesti sepi masjide. Nggih napa mboten? Wong sing ngeramekke masjid musala ku ya hasil didikane guru-guru ngaji. Lha saiki sepurane, sepurane akeh wong bangun masjid musala kegeden. Masjide gede, musolane gede banget. Isine lho nek salat jamaah sak baris ora kebak. Akhire masjide lobok. Padahal opo-opo nek lobok ya ora kepenak. Kepenak sing ngepres-ngepres ngono kuwi. Ayo ibu-ibu sampean nganggo BH nang lobok. Yang brosot kok ora kepenak. Ayo bapak sampean nganggo katok lobok yang melorot, bojo lobok ora penak kok. Halo, halo, soalnya nopo guru-guru ngaji ora pati diopeni. Guru ngaji ki ora dibayari, saiki mung dituturi. Sabar ya dek, bocah kene ku nakal-nakal. Sampean muruk ngaji, mulang ngaji sing sabar, sing ikhlas nggih, Dik. Nggih. Mek dituturi tok ora diopeni. Rata-rata guru diniyah kuru-kuru. Nganti kopiahe iki lho lobok. Halo? Pokoke kuncine nomor 1 niku, aku titip pesen guru-guru diniyah diopeni, Bapak. Diopeni aja ganggeh tok. Melas saiki guru-guru niku
Ya Allah, ya Allah. Niku padahal sing urip-urip agama. Pun ya ora cukup niki waktune. Sek. Astagfirullahalazim. Iki sing bahaya maneh. Akeh wong sing ngremehke guru. Padahal sekali guru selamanya. Orang banter, sekali guru seumur hidup, sekali guru sampai mati, sekali guru selamanya, sampai akhirat. Gak ada mantan guru, apalagi bekas guru, nek diwalik dadi guru bekas. Soalnya kulo sering pireng piyambak kuping kulo, enten tiang ngomong enten, wong kae mbiyen tau dadi guruku. Wong kae mbiyen tau dadi mbiyen tau. Berarti saiki wis ora. Berarti saiki wis ora dianggep babar pisan. Mbiyen kae guruku pas SD. Wong kae mbiyen guruku. Berarti sekarang kan ndak. Halo? Kula ngapunten-ngapunten nggih tahadusan bin nikmah sama narani kemenyek, sama narani pamer, sama narani sombong terserah. Saya itu sampai sekarang kalau ketemu guru SD saya yang ngajar saya matematika, ngajar saya bahasa Indonesia, dulu ada pelajaran PMP, PSPB, IPS, IPA. Guru-guru saya yang masih sugeng, yang masih hidup, guru SD, guru SMP, saya kalau ketemu, saya salim, sungkem, saya cium tangan beliau. Karena saya bisa baca A, D, A, dibaca ada dari beliau. Saya tahu kalau 3x4 sama dengan 12 dari beliau. Tidak harus guru agama. Gitu loh. Lho kula sampai saat ini kepanggil guru kula SD. Kula salaman cium tangan beliau. Dan beliau juga pengen cium tangan saya. Kan beliau tahu muridnya sekarang kayak apa. Lho iya. Berarti kok ngomong GR-GR usap aku ngomong. Iki lho wis tak babati sepurane. Aku diarani pamer ya ben. Tapi aku niatku cerita supaya dipek hikmahe. Ngono lho. Saya walaupun seterkenal ini. Loh, sampai seniki Bu, kula kepanggil guru kula SD, salaman cium tangan. Ya udah aku tak duduk di pangkuanmu. Sampai sekarang saya salaman cium tangan beliau, tapi saya sekali lagi maaf, beliau juga berusaha cium tangan saya. Ya, karena beliau kan tahu saya siapa. Loh iya Bu. Yo. Saiki akeh wong sing rumangsa pangkate luwih dhuwur timbang gurune. Rumangsa luwih sukses timbang gurune, rumangsa luwih sugih timbang gurune, gurune lho diremeh-remehno. Lah yang rawan diremehkan iki yo guru ngapunten, guru sing ngulangi alibata. Guru sing ngulangi Quran, guru sing ngulangi TPQ. Maaf. Padahal andaikan enggak ada guru yang ngajar alif ba ta, enggak ada orang yang hafal Quran, enggak ada ahli tafsir. Betul? Bisa hafal Quran itu ya jasane sing ngulangi alif ba ta. Dadi ahli tafsir jasane sing ngulangi alif ba ta. Kalau enggak ada yang ngajari dia alif ba ta, enggak mungkin dia hafal Quran, enggak mungkin dia ahli tafsir. Kalau enggak ada yang ngajar alif ba ta a i u babi bu alif ka alif kasra i alif doma u a i u babat ka ba kasra bi ba doma bu babi bu tabat ka ta kasra ti ta doma tu ta ti tu kabat ka ka kasra ki kab doma ku kakiku mim bat ka ma tabat ka ta mim domahmu matamu dhewe. Kalau enggak ada yang ngajari itu, enggak ada ahli fikih, gak ada ahli tauhid. Betul? Kok diremeh-remeh nih? Mana lo? Nesu aku. Lo saiki sing dimulya-mulyani sing dianggap kiai besar. Lo sing ahli bata, sing ngulangi ikra, sing ngulangi ngaji Quran ija-ijane dianggap ustaz cilik-cilikan. Padahal tingkat kealiman dan keikhlasannya di hadapan Allah dalam penilaian Allah mungkin jauh lebih mulia yang ngulangi alif ba ta daripada yang dianggap kiai besar yang terkenal itu.
Ora usah keplok, kuwi maksudmu aku to. Ngono. Betul. Sangingane ya dia lebih viral, dia lebih terkenal, dianggap terus kiai besar. Fansnya banyak, jamaahnya banyak, padahal tingkat kealifannya, arifnya, akhlaknya, adabnya, dekatnya dengan Allah, waroknya, zuhudnya jauh. Ngono lho, Bu. Mulung ini kok lek tak terus ke engko, saingan adol jamu. Kalah saingan dan sebagainya, aku gak mikir ngono kuwi. Saya mulai dulu pertama terjun di dunia dakwah, los aku wis ora katik kiwa tengen ngarep mburi. Los selama aku bener apik, jalane aku ora ngurus. Mulane aku nek ngomong ya los aku wis. Sopo ayo jebret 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 gelem ngene, ra gelem aja diundang. Ora diundang meneh ora masalah golek nggon liyane. Ngono aku prinsipku. Wis ora beban aku. Ngapain dikritik sana kritik sini? Saya enggak pernah mengkanter klarifikasi, ndak. Saya hanya akan menjawab dengan bukti dan prestasi. Wis ngono wae nek aku simpel, ngapain dibandingne karo kae, dibandingne karo kae. Kuwi ra wong sing banding-bandingke. Aku ra kudu. Aku ya wis ngene iki. Mulai mbiyen ya wis ngene iki. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Nomor loro. Lah iki ngapunten iki kanggo pembangunan TPK saiki. Ayo infak dhisik. Engko mari ngene ana bagi-bagi sarung cap. Dan untuk majelis ini insyaallah bagi-bagi sarungnya banyak, bukan hanya sarung plus duit dari Pak Haji Ismail dan istrinya. Ya ben siap-siap. Aku yang mengamankan duitku dhewe. Lah nek ora ana Pak Haji Ismail, ora ana Bu Haji Ismail, aku sing bondo. Lah iki enek bose kok. Lah kok enek bose kok aku bagi-bagi duit ya ora pantes. Wong beliau banyak ikut membantu pesantren saya, pembebasan tanah beliau luar biasa. Dongake beliau panjang umur sehat walafiat. Mungkin masya Allah luar biasa beliau. Lah kok ada beliau masuk aku bagi-bagi duit. Loh, aku yang bawa dompet loh. Tapi isine duit akeh iki. Wae wong iki. Nanti bahannya aku wirang. Ngono atau tak singitke dompetku. Ayo saniki infak riyen. Ngoten nggih, wau ada permintaan infak nggih. Ada permintaan infak dari Departemen Pengemisan. Ngemis akhirat. Lho sampean lek gak dipeksa kaya ngene iki orang ngira metu infake. Ayo sampean milih ndi? Ikhlas mlebu neraka karo dipeksa mlebu swarga, milih ndi? Kabeh ini milih ndi? Ikhlas mlebu neraka karo dipeksa mlebu swarga. Lho, iki aku mulai ngomong infake mulai ana sing ngadeg kae ketara wong pelit kae. Kowe wayahe infak kok malah arep ngalih, arep mulih kae. Weh, pelit, weh, cetil. Cetil. Wayahe infak malah mulih. Niki ngajine dereng separo wong jumlahe 5 lagi setunggal kok nggih napa mboten? Niki lagi ulama, dereng pemerintah, tangga, keluarga, bojo. Ayo nduk cahayu-ayu selawatan. Aku seneng ngrungokke selawatane iki mau vokale keren, vokale tepuk tangan untuk grup selawat ini. Luar biasa Kebumen. Allahumma sholli ala Muhammad. Ayo nduk apa tak istirahat. Monggo panitiane keliling. Gunung gajah.
prajurit gajah arep gempur Ka'bah, takluk dening manuk ababil bismillah. Rolas maulud tahun nek tahun kejar ucap roha waktu iku nunggang gajah ganti prajurit gajah arep ngempur manuk ababil bismillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmi Oh.
salli ala Muhammad. Oke, sebelum bagi-bagi sarung, kula tambahi riyen ngajine nomor kali sing kudu diapiki pemerintah. Manis takhaffal umara khasirat dunya. Sapa wonge ngremehke pemerintah berarti ngerusak donya. Monggo, pemerintah apik ayo diapiki, pemerintah elek ayo di. Nah, ngono top. Pemerintahan desa Klirong apik ayo di. Kok umpama pemerintahan desa Klirong kuwi elek ayo di. Ngopo kok ngoten? Eh, pemerintah apik ayo diapiki nggih. Didukung program-programe niku sedaya mangke sing ngrasakno manfaat nggih masyarakat. Kalau program-program dari pemerintah yang baik didukung kuat oleh rakyat, maka program itu akan berjalan dengan baik. Kesejahteraan dan kemanfaatan juga untuk rakyat. Jadi sama orang yang nompo BLT, bantuan langsung telas, orang yang dipiuri bansos, bantuan supaya oleh suara, tapi sampean betul-betul mendapatkan hak yang semestinya. Kesejahteraan itu nanti untuk seluruh rakyat. Pemerintah elek ayo diapiki, carane dielengke, diingatkan. Tapi nek ngelengke ora kudu wong akeh gerutu-gerutu karo nggawa pentungan, ya perwakilan tokoh-tokoh duduk bersama. Dielengke ora kena, baru di kok di demo, didongake. Teorine Kanjeng Nabi wau lho, didongake dadi apik. Lah ngoten to teorine? Halo, soalnya ngeten bu rungokne to sayang. Biyen ana pemerintah zalime pol-polan, rajane jenenge Raja Fir'aun, zalimnya luar biasa. Ribuan bayi yang lahir laki-laki dibunuh, dibantai sama Fir'aun, zalim. Lha ngono kuwi Gusti Allah ngutus Nabi Musa kalih Nabi Harun ken nuturi Raja Fir'aun, ken ngelingke Raja Fir'aun nangge cara sing alus. Wa qula lahu qawlan layyina la'allahu yatadzakkaru aw yakhsha. Musa, Harun, aja kasar, sing alus lek ngadepi Raja Fir'aun. Dikongkon matur sing alus, ngadepi nganggo cara sing alus. Ngono Bu, soalé ngene. Pemerintah iku sing mimpin, kula sampean ki rakyat sing di sing banter sayang. Pemerintah niku sing mimpin, kula sampean iki rakyat sing di. Cara hubungan ngono luweh tuwa pemerintah, kita luweh enom. Lah ngadepi sing luweh tuwa kudu nganggo tata krama. Nek wong tuwa ngadepi wong enom biasa, tapi wong enom ngadepi wong tuwa kudu nganggo tata krama. Mula kula sering damel contoh, bapak nuturi anak biasa, wong bapak luweh tuwa padha wonge, anak ya wong, bapak ya wong, tapi hubungane luweh tuwa bapak. Mula bapak nuturi anak biasa, nak wis arep maghrib, ayo gendang ngadus. Iki anake bapak pinter, gendang adus sayang, wis arep maghrib engko ketinggalan ngaji, ayo adus, ayo adus. Anak saya ora gelem adus, bapak rada tegas siti, aja mumet wae, adus ora adus engko tak tutuki lho ya, nyaluk ditutuk. Wis gedhe ngono adus dhewe, ayo gendang adus, ora adus tak tutuk tenan lho ya, tak tutuk tenan lho ya. Pantes, tapi yen bapake sing durung adus, anak ora entuk ngono kuwi. Engko nang anake ngomongi, "Bapak, wis arep maghrib nang adus. Wis gedhe ngono adus dhewe." Le, kon adus kok mbulet tak saduk bokongmu lho ya. Ayo wis tuwek ngono adus dhewe, kosokan. Nang adus, ora adus, tak saduk bokongmu lho, tak saduk bokongmu. Nang adus, tuwek ngono kaya cah cilik. Kuwi jenenge anak ora duwe tata krama. Anak yang kepengen bapak adus leh matur sing sae sing alus. Bapak sampun badhe maghrib, monggo siram, nopo ngersakaken toyo anget kula siapaken. Ngono bapake gelem adus, alhamdulillah. Bapake ora gelem adus, ora popo, dongake aja dijeguki ndase. Tewek ora gelem adus, hi bapak opo, ora ento, paham?
pisan mana wong lanang karo wong wadon iki padha wonge. Tapi nek wis dadi bojo, pernah itu wong lanang, wong lanang ki neruske Nabi Adam, wong wadon neruske Ibu Hawa. Mula sing lanang nyeluk sing wadon, Dik. Sing wadon nyeluk sing lanang, Mas. Ngono. Pak. Ngono diwalek, wong lanang nyeluk bojone nang Yu. Maneh yu. Neh to yu kurangen yu yu. Maneh yu. Jere sing wetok, wis Dik, wis. Wis rampung ngono kok. Ana medun ora medun tak oncet ke. Wis rampung saya peting keringan wae. Ana medun Dik. Bocah ora oleh meting kring kok meting kring. Iki wong wedok ra duwe tata krama. Malah istri itu nek saged matur kalih garwane niku basa ngapunten tem mriki napa wonten nggih istri sing ngendikan kalih garwane mboten basa innalillahi wa inna ilaihi rajiun kok kathah ya mosok tasik wonten wong wedok le ngomong karo garwane ora basa kathah ya Allah kok sek kathah ya basa bu Bu. Le. Wong wadon sebagai istri leh matur karo kakunge kok gelem basa. Niki sing enak mboten sing lanang, sing wedok sing enak. Mergo apa? Suami makin sayang, suami makin perhatian kapan sing wedok gelem basa nggih Pak nggih? Nggih. Krungu apa kupingmu? Wong wedok wong lanang ya. Rumane to? Wong wedok le matur kok basa karo kakunge. Ini suami merasa dihormati, merasa dimuliakan. Tambah sayang Bu. Sak njaluke sampeyan iki lho diparingi. Lho, bantah wis. Bantah. Bantah. Ya ora ngira aku sapal wateke bojoku kok. Malah ana sing ngene. Lah, wong lanang ngono dibasani. Tambah gedhe ndase. Duwe bojo gedhe ndase kok bingung. Rapopo gedhe ndase lak kawitane diteruske engko liyane ya melu gedhe. Ngene lho Bu, jenengan ki leh matur kok gelem basa, setunggal ora bakal padu. Ora bakal gegeran, ora bakal tukaran. Apa iso kowe padu gegeran nganggo basa? Panjenengan menika ingkang dipun kersakaken kados pundi? Kula ampun usaha mengladosi panjenengan rinten dalu. Panjenengan tesih nesu-nesu mawon dhateng kawula. Kula kedah pripun? Jere sing lanang nggih, duka melih kula nggih mboten mangertos. Ha ya kaya ketoprak kok. Sing garek sing marake geger iki mergo ora basa. Terus ibu lek jenengan kurun basa kalih bapake, engko putra-putrane jenengan ku pinter-pinter basa. Saiki ku prihatin, kadang anak ku umure wis gedhe wis SMA, ora iso basa wonten apa mboten? Ya termasuk anakmu kuwi. Wis SMA lho lek ngomong ora iso basa, enek tamu ning omah ngisin-ngisinke wong tua kok tamune gek nekoki. Nak, bapak nang dalem, Nak. Metu. Metu ten pundi, Nak? Mbuh ra roh. Ora ngerti akhire mlebu mabuk. Enak tamu nekoke bapak, bapak nanti to Bu. Lha kok ya ngono pisan. Mbo bapak mucul kawet isuk. Nek wis setel bapak ambek anake setel kok. Mulane lek iso basa Bu. Engko anak-anake sampean pinter basa. Terus sampean ganjarane kata ya Allah melayani suami dengan pelayanan terbaik termasuk basa memuliakan suami itu berpahala jihad Bu di hadapan suami menampakkan wajah cerah dan bibir yang tersenyum pahalanya haji yang mabrur amin opo sampean ra usah ado atau tekan Mekah di rumah ketemu suami senyum ya Nggih petuk, Pak. Hi. Kaji pisan. Kok ketemu meneh, Pak? Hi. Kaji pindho. Kaya sedina meringis ping 5 ya kaji ping 5. Lho ngene iki mbantah, masa
senyum karo bojoe kok pahalanya haji. Jangan mosok, kelihatannya gampang loh senyum itu, sekedar menjedetkan lambe, tapi prakteknya enggak mudah. Coba ibu diinget-inget, dalam seminggu terakhir ibu berapa kali senyum di hadapan suami? Seminggu terakhir berapa kali ibu senyum di hadapan suami? Ibu maaf, kalau di hadapan suami lebih banyak senyum apa cemberut? Kata le mesem apa nyaprut? Ya mesem nih tiga idue. Makanya bu, senyum di hadapan suami berpahala haji. Ya mergo ngono kuwi. Ketoke gampang tapi prakteke. Mulai sekarang, kepala boleh panas, hati boleh membara, tapi bibir di hadapan suami tetap sunggingkan senyuman. Oke? Pret. Wong kadang sing lanang lagi teko ne, wedoke langsung lambene lincip, cangkem irung bathuk ngelumpuk, kowe rai apa silite plembungan. Pegang tangan suami ki ngerontokne dosa. Masa dibilangi kok nyekel tangane bojoe dosamu rontok kabeh. Eling-eling, rong minggu wis ora meng seminggu. Sama nyekel tangane bojoe ping pira? Babar pisan kok. Bodho ki lho njaluk ngapura kadang ya mau salaman mau nyungkem. Njaluk ngapura bodho-bodho kok lewat ngarepe men. Iki bojone lewat sepurane. Nyonge sepurane. Wong wedok apa wayahe sampean sungkem. Suami duduk di kursi sampean ndoprok. Cium tangan sungkem. Ya apa pah le nyeluk selawase. Nyonge labuh nyang rika. Kata salah nyonge nyuwun ngapura. Nyonge belum bisa jadi istri yang baik. Gak kuat suamimu. Stop dik, hup. Nyonge gak kuat. Ambune ababmu. Udah bu, ini nanti apalagi sampean melayani suami dengan pelayanan terbaik, masya Allah pahalanya luar biasa. Ngambung bojoi podo karo ngambung hajar, kok hajar sahwat, hajar aswat, luweh sing bojone ireng, luweh aswate pol-polan. Saya aku tekok, saman yo tasih telaten ngambungi bojo. Aku tahu tekok ngono ku jawabane males kok. Pengok obah. Ya pancen bojo yo ngono kuwi bu telateni. Pengok-pengok niku ganjarane gedhe. Niku sunahe para nabi. Nabi-nabi niku ngambungi bojo. Sunahe para nabi niku ganjarane gedhe. Pengok ra masalah. Pancen bojoku nek sih anyar yo ambu wangi. Anake loro ambu pesing. Bola-bali diuyui anak apa mana kayak anaknya wis pitu no, kayak ambu lengogas soalnya wis sering rangen ditambahin salep ora jodoh-jodohnya dilabur lengogas. Ya Allah, jadi ngerakut bojo padha karo ngerakut kompor. Aku tekok mau sing banter lan jawab, kapan ora banter rasido bagi-bagi sarung, rasido bagi-bagi duwe sing banter nggih. Sampean-sampean bapak ibu nate napa mboten? Tangi turu kok awak loro kabeh balung linu-linu. Nate mboten? Nggih. Ora ngomong biyen-biyen sampean. Kuwi ana resepe. Ampuh, ora usah sampean tuku obat sing mahal-mahal. Ora usah nanggone dokter sing larang-larang. Resep iki sampean nggo cospleng. Linu pegel, asam urat, kolesterol bablas kabeh. Resepe pripun? Sampeyan le arep mapan turu sing telaten ngambungi bojo. Niki terapi mujarab. Ora nganti sewulan wis to sing ikhlas pokoke. Mulai engko bengi arep mapan turu, yah
Ngopo to ngipi ngopo? Terapi. Loh, lah ora percaya to. Mang praktekno. Wis to sing duwe linu-linu, pegel encok rematik, asam urat, kolesterol, terapine sampeyan arep mapan turu dengan penuh kasih sayang ngambungi bojo. Ora nganti 40 dino. Waras kabeh, ora perlu ngombe obat-obat sing mengandung bahan kimia. Praktekno sampeyan ora percaya. Nggih. Nek bojone mati. Sapa ngomong bojone tanggane bareng? Yo bojone dhewe. Kok iso bojone tanggane? Bojone dhewe. Wis sing sak duwe kok. Asli orang ngantil ya wis diomongi kok. Wis wis. Setengah 4. Nomor wis to meneng. Niki pemerintah. Lah saiki nomor 3. Sajane kathah keterangane tangga. Tangga apik ayo di tangga elek ayo di saged nggih. Latihan tangga duwe gawe ping 4. Sampean nyumbang terus giliran sampean duwe gawe tangga sing rampung sampean sumbang ping 4 kuwi ora mbalekke. Tetep diapiki nggih. Pret. Ora wong kok tangga kuwi, setan kok kuwi, setan kok kuwi ngono. Aku le nyumbang wis ping 4, ya kok ora ngetokke, aku duwe gawe kok ya ora ketok raine. Enten mboten sing ngoten niku? Anak wong iku dunge coklat kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dilanjut? Dilanjut? Tangga apik ayo di. Tangga elek ayo di. Jenengan lak gadah sedulur nggih napa mboten? Sing banter jenengan lak gadah saudara kandung sedulur nggih napa mboten? Uripe jenengan kathah pundi? Kumpul sedulur karo kumpul tangga. Tangga sedulur durung ngerti lho, sing ngerti dhisik kadang tangga. Ana omah kebakaran, sing nulungi dhisik. Lah sedulure adoh kok. Rata-rata sedulur kan omahe adoh-adoh. Sing cidhek, sing caket omahe sapa? Ana wong lara dhisik sing ngopeni sing niliki dhisik sapa? Ana wong lara sing niliki dhisik sapa? Ana wong kemalingan sing nulungi dhisik sapa? Tangga. Ana wong babo tuwa arep nglairke, lha sing lanang pas lunga, sing gupuh ngeterke nyang bidan sing bingung ngurusi kelahirane sapa? Tangga padahal ora melu urun. Mangkane aku tau dipesen karo kiaiku. Dadi sing apik karo tangga. Tangga kuwi entengan, tangga kuwi kadang-kadang luwih penting timbang dulur. Enek apa-apa kuwi tangga. Apa maneh tangga sing melarat api ana. Wonten apa? Lho, tangga sing melarat kuwi luwih entengan timbang tangga sing sugih biasane ngono. Cobi sampean nek gadah tamel, damel kae sing rewang masakno dapur kae tangga sing sugih apa sing melarat? Bapak lek enten kematian kae sing ngeduk kuburan, perengkosan, petentengan, gambul lemah kae tangga sing sugih apa sing melarat? Melarat, sing sugih ya moro, paling mek nyengung karo nek kok wis jero apa urung. Mula sampean lek kate elek karo wong melarat awas bahaya. Wis sampean mati wis jarke wae kuwi wong sugih sombong kuwi, wis jarke esuk nek mati aja dikedhokke. Kate persatuan melarate biasane kuat. Persatuan melarate biasane pilihan napa mawon niku sing menang ya ndi. Wong melarat itu dongane mandi lek dongake wong liya. Dongake awake dhewe ora mandi. Padha karo wong pasé mandi nggo nyembur wong liya, nggo nyembur awake dhewe ya mendeles ora apa-apa. Begitulah nasib dongane wong melarat.
Ya Allah. Baik, pokoknya wong melarat niku dipilih karo Gusti Allah. Bincang dan akhirat disapi orang suwe-suwe. Melubungi keluarga gampang. Ya kita kok sholat-sholat, sholat, kong Islam kok. Poso, kong magam ya poso. Itu malaikat, aku di Islam kok. Zakat korak, bagian nompok. Haji korak, ya pengen tapi duit apa, sungguh. Dia pabrik, pabrik apa? Tanah, kan duit, dan belak uang. Jadi malaikat. Susu-susu kau yang ini kita ringkot kau yang ini, itu ringkot itu coba kita tu, kan susah kamu apa lain, kontrakan yang berjalan, terus saya sini ringkot itu kita yang apa lain, terus ini timbangnya kau yang luar biasa saya bingung, saya tu, alah, mulanya pinter diambil itu, mak Markia ini rencananya sok gandul nunggu, loyo tenan, kekayaan itu kayak tongkatnya Nabi Musa. Tongkatnya Nabi Musa bisa menjadi jembatan, bisa menjadi ular. Betul? Ketika benar, kekayaan itu bisa menjadi jembatan yang mengantarkan ke surga. Kayak tongkatnya Nabi Musa. Bisa menyelamatkan, dipukulkan ke laut. Jedet! Kayak. Lah tongkat dipukulkan, jedet, masuk crut. Kayak tongkatnya bojomu. Jedet! Jadi jembatan menyelamatkan kekayaanmu juga gitu. Pak Haji Ismail ini duitnya berapa miliar untuk membantu pesantrennya Anwar Zahid yang santrinya 2.500 sekian gratis semua, 700-nya kurang lebih 700-nya anak-anak yatim. Ini misalnya dapat proyek apa, terus yang sekian miliar untuk pesantren itu jadi jembatan. Jadi jembatan. Termasuk ke masjid, kayak ngene-ngene iki. Ke nyangone kiai. Dadi jembatan. Ke santunan yatim. Iki dadi jembatan. Tapi tongkate Nabi Musa bisa menjadi ular. Dilempar ke alun-alun dadi ula gemuti keloket-keloket menyaplok dan membadok. Apa-apa kuwi? Ula-ula gaweane tukang sihire Firaun kae. Nah, kekayaan juga begitu. Kalau sampean salah tasarufnya, maka kekayaan wong duwe kok dienggo ajep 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 ambek gondoli purel ajep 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 dadi ula kuwi duwitmu. Lah insyaallah sing sampean cemplungne mau dadi jembatan. Lah nek meng 10.000 ya jembatan nopo kuwi 10.000 mbok banciki ya puklek plung kejegur neraka wae ana jembatan 10.000 jembatan wesine semene kudu kuat. 10.000 itu amin. Wis lagi mbok enciki ngene ceblok wae. Jembatan 10.000. Halo, halo. Nomor 4 keluarga. Keluarga apik ayo di. Keluarga elek ayo di. Sama nate diganggu keluarga napa mboten? Oh, kadang-kadang keluarga ki nyoba. Aja kaget Pak Haji Ismail, ngapunten kadang keluarga ki nyoba. Aja kaget sing ganggu perjuangane Kanjeng Nabi sapa? Ya keluargane dhewe. Sing guwak Nabi Yusuf ning tengah alas, sing nyemplungke Nabi Yusuf nang sumur kae sapa? Dulur-dulure dhewe. Mulane wong berjuang diganggu karo keluarga, aja kaget. Aku yang ngalami Pak Haji Ismail yang ngalami, mesti orang ngira kate ora. Pasti itu gak kira de ora. Loh, kadang sing guwanggu ki sedulur-sedulure dhewe. Ngapunten ya sedulure Pak Haji Ismail sing tak maksud dudu sampean. Yo, sedulur ya ada saudara dekat, ada saudara jauh. Lho nggih napa mboten? Kadang iya, ngene iki arep ngopo? Duit golek angel-angel dienggo bantu pesantren, nganti dulure dhewe aku dulure dhewe ora tau dikeki. Padahal Pak Haji Ismail iki leh bantu nyuplai, leh nyumbang, leh bantu tiap bulan wis ora karo-karuan. Isih ono wae kadang keluargane sing ngoten niku. Mesti aku yang ngalami soale. Yo. Lho sing ganggu perjuangane nabi-nabi kae sing paling gedhe ya dulure dhewe. Mulane masalah sing gedhe-gedhe iki umume ora karo wong liya, tapi karo sedulure.
ojo kaget. Tapi apapun keluarga tetap keluarga. Meskipun dia memusuhi kita, kita enggak boleh balas memusuhi. Tetap diapi iwae. Engko takluk-takluk dhewe. Nek kula teori kula ngoten, wong iki ya tak ulangi ngono, persis kalih kula. Alhamdulillah iso, mulane lemu. Alhamdulillah saged beliau. Misale enten sedulure sing napa awale niku weh leh malah-malah kadang-kadang ngilokne beliau ngene-ngene. Beliau tetap apik, gak kok terus mangkel benci dimusuhi mboten. Lah iku sing diajarno Kanjeng Nabi ngoten niku, sampean ampun kaget namine apik karo keluarga jenenge silatur. Allah dawuh sambung sedulur sambung karo aku. Allah putus karo sedulur putus karo Gusti. Bayangne to, ana wong kok putus karo Gusti Allah, najan ibadah apik kaya apa, ora tekan Gusti Allah. Putus mergo mulai sholat Allah akbar. Nek dikit Allah diguyu malaikat kan sambungane pedot. Pedot kok diteruske? Ora tekan. Mergo sambungane mbok oleh musholawatan nangis-nangis isfalana lana lana isfalana ya Rasulullah. Jadi malaikat pedot wedi was mewek-mewek kaya ngopo pedot ora tekan Gusti. Gara-gara apa sambunganmu karo sedulurmu mbok pedot, muro hubunganmu karo Gusti Allah pedot. Penemu wiritan wer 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 sulastri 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 wer wer sumiyati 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 wer sundari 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 wer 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 sunarse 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 wer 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 sepiah sepiah. Jadi malaikat aja terus ke pedot. Pentingnya nyambung sedulur. Terakhir bojo waktune sajane kurang dawa iki. Terakhir bojo, bojo api ayo di, bojo elek ayo di, yo ngopo bojo api le, bojo api wilo, durung diapi iwe lo wes api, opo maneh diapi i tambah, lo kinek bojo api, durung diapi iwe wes api, mendah neo diapi i, tambah jos, dulur elek diapi, bojo elek diapi i, bojo elek. Urung dieleki lho wis elek. Apa maneh? Dieleki gak tambah ra nurukke wong. Bu, nah, iki mumpung ketemu tak omong ibu. Saman nek pengen rezekine lancar, ambek bojo kudu sing rukun. Ha iki saman tak suduhne, tak aturi rahasiane wong lanang. Sampean wajib percaya soalnya aku wis suwe dadi wong lanang. Ngene lho Bu. Wong lanang kuwi Bu. Wong lanang ki iso akas, iso cerdas, iso semangat tergantung sing wedok. Kapan sing wedok ku gemati, sing wedok kapan sing wedok iku apik nyenengne. Rungane, kapan sing wadon kuwi nyenengke, wong lanang iso akas, iso cerdas, iso semangat. Mergo sing wedok nyenengke. Mula ana wong lanang kerja kaya gak kenal wayah. Wes gak kenal capek tiap hari pagi siang sore kerja terus menunggu ditekoki kancane. Mas, sampeyan kerja koyo ngono gak kesel, Mas? Enggak, aku tekan omah petuk bojoku waras. Dadi awu ana pancene wong lanang ning jowo kerja ra karuan kesel, payah. Begitu tekan omah ketemu bojo langsung ilang kesele. Pancen enek wong wedok mengandung vitamin ki enek. Enek wong wedok mengandung vitamin. Sing lanang lungkrah kesel kerja tekan jaba, tekan omah petuk bojone disambut dengan senyum, disambut dengan indah, ilang kesele. Iki jenenge wong wedok mengandung vitamin. Tapi ana wong wedok mengandung formalin. Wong lanang tekan jaba sehat gagah tekno. Tu njaluk menange dhewe. Tanggung jawab sampean dadi wong lanang kuwi. Oh, nek duwe bojo cerewet, lah iki penting.
bojo cerewet aja dituturi. Rungokno wong lanang. Wong wedok cerewet kok dituturi, iki wong lanang dosa. Ngopo kok ngono? Le, wong wedok cerewet iki ora kenek dituturi. Dituturi tambah rame. Akhirnya istri berani sama suami. Lah istri berani sama suami, dosa besar, dosa istri, tanggungan suami. Wong wedok cerewet iki aja dituturi. Golekne kanca jere. Sapa kang ngomong dongake mati? Dijaluke ngapura nang Gusti Allah. Soale Pak, rungane to. Wong wedok cerewet iki ora kena dituturi. Dituturi tambah dadi, tambah rame. Mergo wong wedok cerewet iki kaya gudik. Dikukur tambah rata. Lah terus diapake? Jarne. Jarke wae sak cerewet-cerewete, jarke wae disuwunke ngapura nang Allah, dongake nyang Gusti Allah. Wis ngono kok resepe. Nah, kuwi cocok kuwi. Tinggal marung tapi aja nang warunge rondo. Tinggal nang masjid iktikaf. Ngono mulane, ya Allah ya Karim. Ya Allah ya Karim. Nek cara Nabi Isa, Nabi Isa ki paling sabar. Ya apa-apake meneng. Makane nabi sing terkenal paling sabari Nabi Isa. Dia apa-apake meneng Nabi Isa. Sampai semboyane, kalau kau ditampar pipi kananmu, kasihkan pipi kirimu. Ajaran kasih saking terkenale. Tapi Nabi Isa saya tetap kalah karo Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Isa iku paling gak kuat nek kapan nono wong wedok wani karo wong lanang. Kalau ada istri yang berani sama suami, Nabi Isa gak kuat. Langsung istri seperti itu wong wedok ngono kuwi didongake mati. Loh, Nabi Isa welas, wong wedok ngene iki lek dijarke urip bahaya. Engko duwe anak turun, anak turune elek-elek. Wong turunane wong wedok sing elek. Ben ora akeh-akeh anake nang dipateni. Iki ngono, engko bengi tak racune nggonku sik. Dongake mati, engko lek umure dawa monak-manak anake tambah akeh, ha anak turune iki nakal-nakal, wong wedok ibune melu nanggung dosa, sing lanang ya melu duwe. Mulane karo Nabi Isa dongake gek ndang mati. Iki ana cerita Bu, zaman Nabi Isa. Ana wong wedok sing ayu, pokoknya paling ayu-ayune wong sing daerah kono. Wanita tercantik di daerah situ. Ki zaman Nabi Isa, ada seorang wanita yang cantik luar biasa, ayu-ayune wong wedok daerah kono. Lah takdire Gusti Allah dirabi wong lanang weli. Dadi wis ora imbang lah baina sama wa sumber minyak. Sing wedok ayu, sing lanang weli. Tapi wong kuwi takdire Gusti Allah. Wes, wes, ringkese cerita siji dina ana wong lanang gagah, ganteng, bagus, sugih. Kepencut karo wong wedok ayu mau. Dijekati. Lah kok tibake sing wedok iki suwe-suwe kenek. Dirayu-rayu karo wong lanang bagus sing sugih iki. Wong wedok mau kenek batine. Ya ngene bojo iki kenek diwasi ya ngene iki. Bojo mestine lak ngene to ora kaya nggonku iki. Nggonku iki janji urip ngono ae. Akhire dijak minggat Bu, ambek wong lanang ganteng sugih mau tumpak kejaran. Dadi sing wedok seleh ngarep, sing lanang ning mburi, jarane mlayu banter. Bojone sing elek mau ngerti. Lho, bojoku digondol wong lanang, diuber Bu. Mlayu dioyak. Sak banter-bantere wong mlayu nggodak jaran menggos-menggos. Untung ketemu Nabi Isa sing numpak jarane dilerekke, "Eh mandek, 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 sik sik sik, kae lho, eneng wong godak kowe, eneng wong ngoyak kowe kae, eneng wong uber kowe kae. Sik mandek, mandek." Jaran mandek, wong elek sing ngoyak mau mlayu tekan ngarepe Nabi Isa. Menggos, menggos, wes elek, menggos, menggos.
tambah nemen elek. Ditekoki Nabi Isa, "Kang, sampean ngopo kok mblayu? Sampean kok ngopo kok nggodak jaran? Jaran mlayu kok mbok godak?" Ambek menggos-menggos, "Nabi Isa, Nabi Isa, wong wedok kuwi ojoku, Nabi Isa. Wong wedok kuwi bojoku, katut wong lanang." Nabi Isa yo kaget. Wong sing wedok ayune ngono kok bojone. "Masa demi Allah kuwi bojoku, Nabi Isa." Akhirnya sing wedok ditangleti mbek Nabi Isa. "Nduk. Nak. Iki ana wong ngoyak. Sampeyan apa bener sampeyan bojone wong iki?" "Mboten, Nabi Isa. Bojo kula nggih niki. Wong kula ayune ngene kok masa duwe ingon-ingon kaya ngono kuwi. Bojo kula nggih niki sing bagus iki, sing kalih kula iki." Nangis Bu sing elek. "Bojo kula niku Nabi Isa. Bojo kula demi Allah niku bojo kula." Ke Nabi sampeyan ora suwe-suwe diputusi. "Nok, wis men ora suwe-suwe nok. Kowe tak takoni ngaku ana, kowe nek jawabanmu jujur tak dongake dawa umurmu nok. Tapi nek kowe ngapusi tak dongake mati. Sing bener sampeyan ki bojone wong iki apa bojone kuwi?" "Bojo kula nggih sing bagus niki." "Oek, langsung mati." Ku Nabi Isa. "Bapak, mama sampean kok menangi Nabi Isa ono seneng, Pak. Ngono-ngono kuwi setorke ngono wis. Niki Nabi Isa, oek ngono wis." Wae pokoke kuncine rukun. Ayo saiki aku tak bagi-bagi sarung, ayo. Sarungnya mana sarungnya? Bentar. Sarungnya sarung cap. Pokoke nah, wah ini ada sarung mangga, banyak sarungnya. Nah, ini untuk peserta yang apa namanya? Peserta, Dok, kamu dari tadi pegang poster itu terus tak kasih hadiah sarung sayang. Nah. Ah, sarung mangga untuk kamu. Dari tadi lo pegang poster terus. Sini sini. Mic-nya mana mic-nya? Sini sayang. Oh ya itu ada mic itu. Wireless aja, wireless aja. Wireless aja, wireless aja. Sini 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 sini. Sini. Halo halo halo. Halo halo. Kamu namanya siapa sayang? Rahma. Rahma. Rumahnya mana? Rahmawati. Rumahnya mana? Kebangsari. Kebangsari. Kelirong. Kelirong juga. Kecamatan Kelirong juga. Rahmawati. Rahma kesini sama siapa? Mama. Sama mama sama siapa? Mama doang. Mama mama doang. Naik apa sayang? Motor. Naik motor. Ya Allah. Itu yang bikin foto-foto itu siapa? Mama. Mama. Terus Rahma kok mau disuruh pegang gini mulai dari tadi? Gak apa-apa. Gak apa-apa. Emang mama sering dengerin ceramahnya apa? Sering. Saya sering subscribe. Oh, Rahma sering subscribe. Berarti tahu channel YouTube-nya apa? Apa sayang namanya? Anza Channel. Anza Channel, Masya Allah. Bener, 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 Masya Allah. Sekolahnya kelas berapa sayang? 4. Kelas 4? Emang Rahma suka dengerin ceramahnya apa? Yang paling Rahma suka apa? Ini, yang di Panjer. Yang di Panjer? Panjer mana? Kebumen. Oh, Kebumen. Apa pernah ke situ? Pernah. Pas waktu itu Rahma datang enggak? Heeh. Datang juga? Dipanggil sama apa? Iya. Loh iya toh? Oh, berarti Rahma udah pernah dipanggil sama apa? Iya. Udah dapat sarung? Udah. Waktu itu dapat duit enggak? Iya. Berapa? 150. Loh, kan itu udah lama. Rahma waktu itu tampil apa? Sholawat. Sholawat apa waktu itu? Bushro. Sholawat Bushro. Sekarang Rahma mau sholawatan lagi? Enggak. Ya udah. Aku Sumpah lho. Pemuda. Hah? Sumpah Pemuda. Oh, Rahma mau baca Sumpah Pemuda. Hafal. Bener. Coba. Sumpah Pemuda 1. Kami putra dan putri Indonesia mengaku bertumpah darah satu tanah air Indonesia. 2. Kami putra dan putri Indonesia mengaku berbangsa satu bangsa Indonesia. 3. Kami putra dan putri Indonesia
menjunjung tinggi bahasa persatuan. Persatuan bahasa Indonesia. Nah, tepuk tangan untuk Rahma. Bener, saya udah lupa loh kalau udah pernah ketemu sama Rahma. Rahma, apa dari tadi nyebut Pak Haji Ismail, Pak Haji Ismail? Rahma tahu nggak Pak Haji Ismail? Nggak tahu. Orangnya yang mana? Bu. Ini Bu Haji Ismail. Duh. Iya. Kamu mau duit nggak? Mau. Tapi yang ngasih Bu Haji Ismail. Sama apa dong? Ya apa yang ngasih tapi duitnya dari Pak Haji Ismail. Pelit. Ini masih gini. Lah apa dibilang pelit ya enggak jadi tak kasih. Iya enggak. Telat. Nah. Telat. Ini dari Pak Haji Ismail. Itu loh orangnya Pak Haji Ismail. Tuh. Ini Ibu Haji Ismail. Ayo terima kasih dulu sama Pak Haji. Terima kasih Pak Haji Ismail. Sama Bu Haji Ismail. Semoga panjang umur, dimurahkan rezeki. Itu doang. Itu doang. Ya itu doang ya duitnya ini doang. Nah. Semua. Serakah. Udah dapat sarung. Doanya cuman gitu. Saya nanti kan pengen kasih teman saya. Ya temennya ya beda urusannya. Dia anak yatim. Maksudnya itu temennya Rahma di mana? Temen di mana? Di Gebang Sari. Terus sekarang anaknya di mana? Di sana juga. Kok enggak diajak? Satu sekolah. Kok enggak diajak ke sini? Enggak ikut, enggak mau. Kenapa Rahma kok pengen ngasih ke dia? Kasian pak. Kasiannya kenapa? Gak punya bapak, dia dari kandungan belum pernah lihat bapaknya. Dia dari kandungan belum pernah lihat bapaknya? Masya Allah. Lah bapaknya kemana? Meninggal. Oh bapaknya udah meninggal. Ya udah ini kasihkan ke temenmu siapa namanya? Umi, kasihkan ya. Umi 200. Ini kasihkan Umi 200. Ya udah, kamu enggak usah. Ya udah itu kasihkan Umi, katanya kamu pengen ngasih ke temenmu. Makanya, apa? Aku boleh baca poster? Boleh apa? Boleh baca poster. Kamu mau baca poster? Boleh. Kayak apa? Coba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang apa Anja di Kecamatan Kelirong. Bunga mawar, bunga melati, apa Anja selalu di hati. Makasih. Terus? Ada lagi. Ada lagi gimana? Buah semangka, buah manggis, apa Anja memang manis. Ya Allah, kamu pintar ngerayu kamu. Aku jadi mau gak ngasih duit malah gak jadi gara-gara kamu. Kamu namanya siapa tadi? Rahma. Buah nangka, buah manggis. Rahma memang manis. Ini nih. Ini tambah 300 sudah. Makasih. Udah. Terus? Ya udah. Ya terus. Udah ini mic-nya gantian. Pinter ya sayang ya. Ayo sekarang yang lain ada enggak? Ini sarungnya. Rahma, ini sarungnya kasihkan temenmu yang yatim tadi ya. Sarung mangga, ayo Rahma, sarung mangga. Sarung mangga anti jebol, anti soek. Sarungnya dipakai, mangganya diemplok. Pinter, sarung mangga anti jebol, anti suek. Sarungnya dipakai, mangganya diemplok. Pak, apa? Saya punya hadiah. Apa? Apa sayang? Apa sayang? Tantan,
kamu sini. Ya. Deh, naiknya aja, enggak usah naik. Suen, apa sayang? Oh, alah. Hah? Buket. Makasih. Abah minta doanya buat anak saya yang sebenarnya lagi sakit radang paru-paru. Emang Rahma sakit? Enggak apa-apa, sayang. Semangat. Sembuh sehat, abis ini sehat. Rahma, ya. Rahma minum obat? Tiap hari minum obat? Selama 6 bulan? Enggak kan? Enggak. Oh, cuman radang, enggak apa-apa, sayang. Semangat ya. Semangat ya, anak cantik, pinter. Rahma nanti cita-citanya pengen jadi apa? Dokter spesialis jantung. Dokter spesialis jantung. Iya, karena kamu jantung hatiku. Iya, top. Gih, insya Allah sukses Rahma nanti didoain sama Abah ya sayang ya. Amin. Makasih Rahma. Nah, udah, tuh kasihkan ini mic-nya. Ayo, salam dulu kamu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa kamu? Azril. Rumahnya mana? Dungwinangun. Dungwinangun itu mana? Kemarin lho, yang pas ada Abah Hanza lho, yang Isra Mi'raj. Yang kapan lho? Yang pas Isra Mi'raj? Iya. Itu ke Dungwinangun? Iya. Itu desamu? Iya. Jauh enggak dari sini? Lumayan. Lumayan. Pak, mic-nya jangan ditaruh di bawah. Kamu kesini sama siapa? Ibu. Sama ibu? Yo, aku kan udah pernah ngaji di desamu. Kenapa kamu ikut lagi ngaji kesini? Gak tahu. Ibumu suka ikut pengajian ya? Suka. Kalau dengar ada Abah Anza, ibumu selalu datang? Iya. Bapakmu kemana? Di rumah. Ngapain bapakmu gak ikut ngaji? Lagi bangun rumah. Oh, bapakmu bangun rumah? Berarti bapakmu tukang? Iya. Rumahnya sendiri apa rumah siapa yang dibangun? Rumahnya saudara. Oh, rumahnya saudara. Terus kalau kamu nanti cita-citanya pengen jadi apa? Kiai. Wah. Top, berarti kamu nanti mondok? Mondok nanti? Iya. Ten pundi, nek mondok Jawa Tengah apa Jawa Timur? Gak tahu, pokoknya pengen jadi kiai. Nek wis jadi kiai, arep apa sampean? Gak tahu, bingung. Hah? Arep apa nek wis jadi kiai? Pada baik karo Abah, sama saja sama kayak Abah Anja. Kayak Abah Anja gimana maksudnya? Ya, memotivasi agama Islam dan lain-lainnya. Memotivasi agama Islam dan lainnya. Ya udah, kamu mau sekarang mau apa? Nyanyi? Dongeng. Oh, dongeng. Dongeng apa, Nak? Asal-usul Desa Klirong. Oh, asal-usul Desa Klirong. Coba aku guru ngerti ya asal-usul Desa Klirong. Ayo yang lain diam. Panggilannya siapa kamu? Azril. Nah, inilah dongeng asal-usul Desa Klirong. Yang akan disampaikan Madep kemana? Ya, adep ke sana. Yang akan disampaikan oleh Mbah Azri. Lo kan tukang dongeng. Ayo, jajal. Hei konco-konco, aku gerdongi iki. Rungono yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Azril Kurniawan Asidik. Kanti tinimbalan Azril. Wonten ing mriki, kula badhe dongeng mawi basa Jawi. Kanti irah-irahan asal-usul Desa Klirong. Nalika zaman biyen, ana pangeran saka tlatah Kerajaan Mataram, kang arane Pangeran Prabu Joko. Pangeran Prabu Joko. Berarti urung rabi kuwi Joko kuwi. Nah, terus Boba ningkono Pangeran Prabu Joko bebedak kang tekse ya iku golek kewan buruan. Heh, tanganmu ngopo kate ngene ngene? Ya jare gurune. Oh, gurune ngene. Iya. Misale ora usah ngene ngene ya, biasa ngene ora usah ngene. Emang heh, gurune Pangeran Joko kuwi bebedak terus golek kewan buruan. Terus rasa seneng ning desa iku nganti ka wektu duwe kaniatan ngedekake kerajaan kang anyar bareng para prajurite lan para punggawane. Ananging Raja Mataram duweni gegayuhan supaya putrane ya iku Pangeran Prabu Joko mulih ana ing Kerajaan Mataram amarga rumangsa
umure sang soyo tuwo. Akhire Raja Mataram utus sang putri kanggo metu kang mase ya iku Pangeran Prabu Joko meh iso mulih ana ing kerajaan Mataram. Ananging putri le metu kang mase ya iku nyamar dadi tukang tari. Mulane tangane ngene-ngene iki tukang tari. Memang. Heeh, putrine kuwi sapa jenenge? Ora disebut, Nak. Mung sing disebutna iki meng Prabu Joko. Sing rayine iki putri nyamar dadi tukang tari. Heeh. Jenenge sapa? Mboten ngertos. Oh, mboten ngertos. Ya terusne ceritane. Ibu gurune mboten weh. Heeh, ya wis. Ora patek dikenal nganti telek sandi ya ikut sing mata-matai kerajaan Mataram. Pangeran Prabu Joko ngomong marang tukang tari kuwi. Hei tukang tari, lagi ngopo siro? Ning kene, mesti jadi telek sandi sing mata-matai kerajaan Mataram. Iyo pora. Sang putri jawab. Aku iki, utusanmu. Emang suaranya digawe lembut. Iya, iya, iya. Aku iki. Iya, iya, iya. Misal-misal putrine ya kayak cempreng. Cempreng ya cempreng. Gurune emang ngajarine kayak gue. Iya, gurune lek ngajari ngoyo ngono kuwi. Pangeran Prabu Joko orang andel, saking orang andle dikira bebayani banjur si tukang tari kuwi dirampungi uripe dhewe tegese dipateni. Ya terus Joko krungu kabar putri ya iku si tukang tari kuwi mati. Pangeran Prabu Joko ngerasa getun banget, ngerasa gelo banget. Darani dhewe salah utawa luput ingkang gedene banget. Pangeran Prabu cek dawa apa ora critane iki? Ya dawa. Lah sampe maghrib iki engko. Ya ora dawa banget. Diringkes, diringkes, merampung maghribe. Ringkes piye judule akhirnya kok dadi desa Klirong kuwi piye? Hah? Oh iya wis. Hah, piye? Ayo. Ya. Ayo. Ayo ya. Hah. Langsung gurine. Langsung, langsung piye judule kok dadi desa Klirong kuwi lho. Kang ana orang-orang kang loro jumlah. Oh, orang-orang. Hah, orang-orang ya. Mulane tegese kali nang jerong orang-orang lan rong ya iku. Orang-orang ni jero bumi jadi klirong kaya ngono kanca-kanca. Oh berarti kali orang-orang klirong jadi klirong klirong. Nah, ya wis ya wis ya wis penutup kaya ngono juk kanca-kanca dongenge asal usul desa klirong. Matur nuwun, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, tak paringi sarung. Nyuwun sarung berapa? Pakai mic. Nyuwun berapa? 10. Serakah kuwi jenenge. Nggo ngoleksi. Nggo ngoleksi apa ngoleksi dongeng wae? Wis subscribe, Duh. Wis subscribe apa? Channel Abah Anza. Bener. Bener. Mulai kapan? Dari tahun kalau enggak salah 2023. Oh, 2023. Wis subscribe. Iya. Ya, tak kasih dua. Terima kasih. Sarung mangga. Sarung mangga, kualitasnya plak gede. Lupa. Sarung cap mangga enak dipakai dan mangganya enak dimakan. Enak dipelorot juga. Dah. Nih. Kan diomai mamake, Mbah. Ngopo kok diomongi mamake? Ora ngerti. Nah, 200.000 buat kamu. Wes. Kamu mau apa? Hah? Mau sarung. Terus sarungnya mau dipakai apa? Dipakai ngaji. Ngaji. Mau pidato. Hah? Jajal selawatan, ayo selawat apa? Ya Nabi salam alaika. Ya, satunya, ya satunya. Rasul salam alaika. Satu
satunya, hop, satunya. Rasul salam alaika. Eh, kamu nyanyi. Kamu nyanyi. Namanya siapa? Radit. Hah? Radit. Sekolahnya? Apa? Sekolahnya di mana? SDN 1 tambah 4. Kelas berapa? 4. Cita-cita? Polisi. Polisi. Kamu maju pengen apa? Harum. Nyanyi coba sekarang, nyanyi. Bisa enggak? Hah? Ya wes, kita kasih sarung ya udah. Sarung, kamu juga sarung, wes. Sampun, belum ngapunten sing kathah. Waktu nih jamaah belum sholat asar, jadi nanti kalau, hah? Lo, aku malah untuk duwe ngandel. Ya, oh ya, matur suwun. Lo ngandel, aku malah untuk duwe. Tak paringi sarung. Oh ya, salam saya juga ke teman-teman semuanya. Masya Allah. Sajane kula sik kepingin ini bagi-bagi sarung, bagi-bagi duit. Ibu-ibu yang bisa gendeng lagu ngapak. Bisa gak? Bisa ora? Selawatan enggak apa-apa. Tapi kudu enak. Ada? Allah. Sampean penak apa piye? Ayo ki, nang. Langsung selawatan, langsung. Nabi Muhammad sifat-sifate pun boten wonten cacat-cacate. Sae akhlake lan martabate tiyang ingkang muji padang repote. Wajahe terang ketial jelas katos rembulan tanggal 15. Nek aku koyo rembulan tanggal piro? 16. Tanggal loro. Terus. Wateke sabar manae ikhlas yang ingkang muji. Wateke sabar. Ikhlas tiang kang muji. Wateke sabar manae ikhlas tiang ingkang muji padang lali. Wateke sabar manae tiang salat bareng awan gih. Ah, salawat bareng ayo. Salamullah salamullah ala taha rasulillah salamullah ala yasin habibillah. Sinten? Fadil Agnes. Fadil alamatnya pundi? Giwang Retno. Seruang. Seruang. Oh, Seruang. Okay. Tonggoku ngono. Okay. Nggih. Kula tang pandar kula tanggal jenengan mandor kula. Oh, ngoten. Bojonegoro nggih. Bojonegoro? Kula tanggal teng Jogja. Nggih, mandore Bojonegoro. Mandore Bojonegoro. Okay. Oh, nggih, saiki ketemu wong Bojonegoro. Alhamdulillah. Tak paringi sarung. Alhamdulillah matur nuwun. Pak Haji Ismail kae ditungake. Mugi-mugi Bapak Haji Ismail panjang umure diparingi tambah rezekine. Amin. Diparingi kelancaran. Amin. Matur nuwun nggih. Ene Pak Haji. Loh, kok sampean oleh dua iki lho. Alhamdulillah rabbil alamin. Barakallah. Mugi-mugi saged berkah nggih. Ngene tok 400. Amin. Alhamdulillah rabbil alamin. Sarung cap mangga. Pun matur suwun nggih, matur suwun. Nek ibu kula paringi sarung cap mangga. Ayo sarung mangga. Sarung mangga enak dipakai, nyaman untuk di selamanya. Nah, nggih Bu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sampun kula nyuwun ngapunten. Sampun wis muga-muga maslahah manfaat barokah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin.
iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربي اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين يا رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم رضي الله تبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين والحمد لله رب العالمين اللهم اجعل جمعنا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعض تفرقا معصوما اللهم ثبت إيماننا ونور قلوبنا وسلمنا في الدين والدنيا والآخرة اللهم إنا نسألك حسن المحبة وحسن المتابعة لنبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم في أقواله وأفعاله وأحواله اللهم إنا نسألك الخير كله ونعوذ بك من الشر كله يا من بيده الخير كله ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك وفضلك يا عزيز يا غفار يا حليم يا ستار يا رب العالمين جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يون ngapunten selepat assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh warahmatullahi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wasyukurulillah wal khairu wasyarru bimasyiatillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala man fihi uswatun hasanah sayyidina wa maulana muhammadin صاحب الشفاعة وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبع بابا كياي ibu ibu nyai para pengasuh lan pimpinan pondok-pondok pesantren pimpinan majelis zikir majelis taklim majelis shalawat para sesepuh sedaya pengurus jamaiyah ad-diniyah wajtimaiyah Nahdlatul Ulama mulai tingkat cabang majelis wakil cabang pengurus-pengurus ranting saha kelembagaan lan banom-banomipun ingkang kita taklimi kadang kinasih kawula sederek kawula Sayyidil Akh Bapak Haji Ismail saha ingkang garwa lan sedaya keluarga mugi-mugi pinaringan panjang umur sehat wa afiyah fi taatillah tambah sukses usahanipun tambah manfaat kangge masyarakat tambah barokah sedayanipun.
pejabat pemerintah, baik sipil TNI maupun Polri dalam semua tingkatan bersama jajarannya, Pak Camat, Pak Andan Ramil, Pak Kapolsek, kepala desa, tokoh-tokoh masyarakat, tamu-tamu undangan, sedaya ingkang kita hormati, sederek-sederek panitia, kabiyantu tim keamanan saking TNI, Polri, Linmas, sahabat-sahabat Banser ingkang kita tresnani, bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, lan sedaya jamaah, adamakumullah fi rahmatihi wa barakatihi wa ridah. Mugi-mugi sedaya pinaringan rahmat barokah saha ridhanipun Gusti Allah. Amin Allahumma. Mugi-mugi sedaya berhak nampi syafaatipun Rasulullah. Amin Allahumma. Mugi-mugi sedaya pinaringan selamat bejo mulya bahagian donya akhirat. Amin Allahumma. Monggo maos suratul Fatihah kanthi ikhlas niat donga nyuwun dhateng ngarsanipun Gusti Allah. Mugi-mugi napa ingkang dados hajat-hajat sae donya akhirat kula panjenengan diijabahi Gusti Allah. Ingkang nembe kangelan mugi enggal dipun paringi gampang. Ingkang nembe kabotan mugi enggal dipun paringi enteng. Ingkang nembe kekurangan mugi enggal dipun paringi cukup. Kula panjenengan sak keluarga lan derek-derek ingkang nembe sakit mugi enggal dipun paringi sehat. Ingkang nembe susah mugi enggal dipun paringi bungah donya akhirat. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Para jamaah, kula matur keluarga lan derek-derek ingkang nembe sakit, ingkang nembe susah, niku mboten namung keluarga lan derek-derek ingkang wonten alam donya mawon. Nggih termasuk keluarga kita, derek-derek kita ingkang sampun manggen wonten alam kubur. Ten mriku niku nggih kadang-kadang sehat, kadang-kadang sakit. Derek-derek lan keluarga kita ingkang ten alam kubur niku nggih kadang-kadang susah, kadang-kadang bunga. Ten alam kubur niku kados ten alam donya. Malah ten mriku luweh amba, luweh sempurna, luweh luas. Penduduk alam kubur niku sampun kathah sanget. Ten mriku nggih rejo, rame. Pun kapan-kapan lak ngertos piyambak njenengan. Dadi kehidupan ten gene alam barzakh utawi alam kubur niku nggih mirip kalih kehidupan ten donya. Ana wong sing sehat, ayem, bunga, sugih ten mriku. Soale bendinten nangsal kiriman BLT. Nggih. Tapi ten gene alam kubur mriku niku ya ana wong sing susah, nelongso, sakit-sakiten, ndang melarat ngoten. Sing sering ngoten niku dipengaruhi kalih keluarganipun ingkang tesih wonten alam donya. Nek keluargane anak turune sing ten donya niki sae-sae ahli ibadah, sregep zikir, sregep ngaji kaya wong klirong, bendol ndase dilem niki bapak ibune, mbah-mbahe, buyut-buyute, keluargane sing ten gene alam barzah, alam kubur mriku nggih
sehat-sehat, bunga-bunga, bahagia, sugih-sugih. Tapi yen anak putu keturunan keluarga sing tendonya kok nakal-nakal kaya wong lah niku keluargane sing ten alam barzah mriko nggih nelongso, sedih, susah, sakit-sakiten, ndang melarat. Mula Kanjeng Nabi le pesen fattaqullaha fala tu'dzu mautakum. Sliramu ki dadi wong sing takwa marang Gusti Allah. Aja wani-wani nglarani keluargamu sing wis mati. Nggih donga dinonga. Muga-muga kula panjenengan sak keluarga sak anak turun niki dados min ahlil ilmi wa ahlil khair. Dados ahli ilmu, ahli kebagusan. Para jamaah, supaya kula njenengan dadi wong sing ahli kebagusan, Gusti Allah ngirim para nabi. Allah ngirim nabi niku kathah sanget. Satu riwayat menyebutkan nabi niku jumlahe wonten 144.000. Dari 124.000 nabi niki sing diangkat dadi rasul wonten 313. Yang wajib kita kenal wonten selangkung 25. Nah, kula sampean kejatah nabi sing paling disayang Allah. Nabi sing paling dicintai Allah, paling luhur lan agung derajatipun nggih menika Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenging napa Allah kok ngutus nabi? Nggih tujuan utamane kangge didik kula sampean supaya dadi wong apik. Lah kenapa wong klirong kok kudu dadi wong apik? Sebab aujaba alaika wujuda khidmatihi ma aujaba alaika illa dukhula jannatihi. Wong klirong dikengken dados tiyang sae. Wong klirong dikongkon dadi wong apik niku sebab Gusti Allah gadah rencana arep nglebokke swarga wong klirong sedaya. Niki nembe rencana. Dadi wong klirong sedaya sing rawuh ten mriki niki arep dilebokne swarga kabeh. Nggih. Mula kudu dadi wong apik. Sampeyan-sampeyan ki yen sida dadi wong apik disidakke nggih. Soale ana wong arep apik ora sida. Ana teko ngomah ku niat arep nderekke istighosah. Ngintik leh mangkat teko omah. Bareng tekan ngen ora seneng karo sing ngimami. Balik ketemu tanggane, "Mbak, ora sida istighosah." Ora. Ora seneng karo imame ya. Ora cocok. Niki berarti arep apik ora sida. Niki wau nggih wonten wong arep apik ora sida. Teko omah niat arep pengajian. Bareng wis tekan kene, tuku balon tok balik mulih. Mau simpangan mobil ambek aku wong. Gendong putune. Niku berarti arep apik ora sida. Tunggale ana wong lanang isu-isu arep golek sarapan mangan neng warung, ketemu kancane ditakoni arep nondi kang, neng warung golek sarapan, sediluk balik ketemu kancane meleh prasida sarapan kang, kak sing ngladeni biyunge kok kok umpama sing ngladeni anake yo sida tibake ora pengen petuk sarapan pengen petuk anak sampean dikongkon dadi wong apik soalnya arep dilebokke swarga. Kula pun sering matur ten pundi-pundi
swarga niku panggonan sing apik, namung pantes dinggeni wong apik. Wong nakal, wong elek umpama dilebokne swarga niku ora pantes, ora wangun. Yang mriki leh Mas Tani, ora pantes apa ora wangun? Ora pantes, tapi enwada. Padha karo guru gadah murid. Murite dikengken sekolah sing rajin, dikengken ngapalke, dikengken pinter, sebab guru niku gadah rencana murite arep diparingi ijazah. Lah ijazah niku namung pantes diparingke murid pinter. Ana murid pinter diparingi ijazah, pantes leh nampani ijazah. Lah murid bodoh kok diparingi ijazah, ora pantes. Nampa ijazah karo plonga, plongo. Telatelo lolak-lolok. Ngoten lho, Bu. Halo. Allah mboten remen barang sing ora pantes. Ana telethong sapi kok diwadahi rantang. Nggih mboten pantes kapiken wadah. Tunggale ana wong lanang cilik ndik kuru lara-laranen terus dinggoni sabuk juara tinju. Nggawa sabuke mobat mabet tok. Nganggo sabuk melorot-melorot ora pantes. Mula kula sampeyan dikengken dados tiyang sae supaya pantes dilebetke swarga. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah kula jenengan dididik dening para nabi melalui para ulama ingkang bimbing kula panjenengan. Muga-muga kula jenengan pun dadosaken tiyang-tiyang ingkang faham ngertos napa ingkang dipun kersakne Gusti Allah. Soale ngeten para bapak para ibu, urip nang donya iki kaya bocah sekolah. Bocah sekolah ki ana sing pinter, ana bocah sekolah sing bodoh. Bocah sekolah kuwi nek pinter manut tatanan, manut aturan. Yen apa nggih? Bocah sekolah kuwi nek bodoh senengane protes, ora gelem manut tatanan. Bocah sekolah kuwi nek pinter ana bel masuk ya seneng, gurune rawuh ya seneng, dikei pelajaran seneng. Ayo to nyaut, bocah sekolah ki nek pinter ana bel masuk seneng, gurune rawuh nampa pelajaran. Bocah pinter krungu bel masuk ting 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 ten. Yes, masuk meneh, alhamdulillah. Ngono gurune rawuh ya, alhamdulillah Pak guru rawuh, seneng dikei pelajaran yo seneng. Lah nek bocah bodoh krungu bel masuk tet, ya Allah melebu meneh, gurune teko ngono ku yo susah. Wong iki lho kok teko wae, guru siji ki ora tau gering to yo yo diparingi pelajaran yo susah. Halo. Nah, mulane kula sampean dididik iki supaya pinter manut tatanane Gusti Allah. Bocah cilik karo wong tua niku umume pinter pundi? Bocah cilik karo wong tua niku lho umume pinter pundi? Ya pinter wong tua kok pinter bocah cilik. Iki piye to ya, wong kene iki ayu-ayu kok oon ya. Wong pertanyaan gampange ngono kok ora iso mangsuli. Bocah cilik karo wong tua niku umume pinter wong tua. Mulane luweh manut wong tua. Bukti bocah cilik kuwi yen sakit disuntikke nangis protes kerencalan karepe mboten purun. Soale nopo? Bocah cilik ora ngerti nek disuntik kuwi arep sehat. Nggih napa mboten? Lah nek wong tuwa ngerti disuntik kuwi tandane arep entuk tamba, arep sehat. Mula wong tuwa nek disuntik malah mapan, bokonge malah dicenteng-centengne ben gampang suntikane. Diplorot dokternya nambahi melorot dhewe. Halo? Paham napa mboten? Allahumma sholli ala Muhammad. Lampun
sedaya nabi niku sae. Sedaya nabi niku sae-sae. Tapi mboten kados saenipun nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi-nabi engkang dipun utus Allah niku sedaya sae. Tapi paling sae Kanjeng Nabi. Halo. Nabi kita Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku nabi sing paling berhasil sepanjang sejarah. Nabi sing paling hebat. Nabi sing paling istimewa. Nabi sing paling sae akhlake. Nabi sing iso ngapi wong apik, iso ngapi wong elek. Niki kelebihane nabi kita dibanding nabi-nabi liyane. Para jamaah, Kanjeng Nabi niku nek ana wong apik diapiki. Ana wong elek diapiki, dituturi, dinasehati. Dituturi, dinasihati, kok ora kena didongake dadi wong apik. Lah nek nabi-nabi liyane, nabi-nabi sing dhisik-dhisik, ana wong apik diapiki. Ana wong elek diapiki, dituturi. Dituturi kok ora kena didongake mati. Lho nggih, nabi-nabi dhisik ku gayane ngono kuwi. Nek ana wong apik diapiki, ana wong elek diapiki, dituturi, tuturi ora kenek, dongake mati. Mula biyen kathah umat padha mati niku ya sebab dongane nabine dhewe. Kaya zaman Nabi Nuh. Musibah sak donya. Banjir bunder, donya kelem. Uang sing elek-elek mati kabeh. Sing urip selamat kantun wong-wong sing numpak praune Nabi Nuh. Lho wong sak donya sing elek-elek mati kabeh. Lek niku sing ngajokne proposal ya Nabi Nuh. Sing ngajokne proposal nang Gusti Allah Nabi Nuh. Mergo kenging dongane Nabi Nuh. Rabbi la tadhar 'alal ardi minal kafirina dayyara innaka in tadharhum lam yanidu illa fajiran kafara. Iki Nabi Nuh ngajokke proposal yang Gusti Allah. Ya Allah Gusti, tiyang sing nakal-nakal sikat sedaya Gusti, binasakan mereka resik. Jadi zaman Nabi Nuh pun nate wonten pemutihan. Sing urip hari sing apik-apik umpama saiki enek meneh iki sing nang ngisor ki mati kabeh. Sing urip hari sing ning panggung. Dadi umat do mati mergo dongane nabine dhewe. Lho, Nabi Nuh kok ngono kok jahat? Mboten jahat. Mergo Nabi Nuh welas karo umate. Soale ngene. Elek-eleke menungso kuwi sing dawa umure elek amale. Lha wong elek kok diterus-terusne urip. Wong nakal, wong elek kok diterus-teruske urip. Tambah nakale, tambah eleke, tambah akeh dosane. Mulane dongane ndang mati wae. Cocok mboten niki kira-kira? Ayo bareng donga. Sing elek-elek gendang mati kersane mboten katahan dosa. Pertimbangane Nabi Nuh ngono, iki golek dawa umure malah kakean dosa, malah banget siksane. Pateni mawon Gusti, disikat sedaya kalih Gusti Allah. Faham? Sama aja salah faham Nabi Nuh jahat, mboten. Zaman Nabi Lut nggih nate wonten kiamat lokal. Dadi sak kampung niku dipateni kabeh karo Gusti Allah. Suwengi mati kabeh.
Wong kampung ini ku disekrop karo malaikat, terus diangkat bareng tekan dhuwur, diwalik, ditumplek, blek, dipendem urip-uripan nganti bojone Nabi Lut katut. Lha niku ya mergo dongane Nabi Lut. Untung sama ora dadi umate Nabi mbiyen. Umpama wong klironge dadi umate Nabi dhisik, iki sing urip karek pira iki ya? Ya karek sing ana panggung iki. Nek Kanjeng Nabi Muhammad mboten ngoten. Wong apik diapiki. Wong elek ayo to nyaut diapiki, dituturi, tuturi ora kenek, didongake, dijalukke ngapura nang Gusti Allah, didongake lan dididik dadi wong apik. Istimewane Kanjeng Nabi. Nah kula sampean umate Kanjeng Nabi dikengken nyonto Kanjeng Nabi. Nek ana wong apik ayo di apiki, ana wong elek ayo di apiki, tuturi kok ora kenek. Sapa ngomong dongake mati? Suwunke ngapura ten Gusti Allah, didongake dados tiyang sae. Allahumma sholli ala Muhammad. Kanjeng Nabi dakwah ten kene Thaif, pidato dereng 5 menit, ajak-ajak iman ning masyarakat, duantemi watu, berdarah-darah. Kanjeng Nabi enggak marah, enggak mbales. Malah didongake sae, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, tiang-tiang niku kaum kula, bala kula dereng ngertos Gusti, mulane musuhi kula, panjenengan paringi hidayah, panjenengan dadosaken tiang engkang sae. Jadi memang di hadapan Rasulullah wong nakal kuwi dudu wong elek, wong nakal kuwi wong sing durung apik. Duh, beda. Nek elek durung karuan iso apik, tapi nek durung apik harapane arep dadi wong paham. Lho kok diguyu? Wong nakal kuwi dudu wong elek, ning wong nakal kuwi wong sing durung apik. Ngono lho, kula sampean nek iso ki nyonto dokter. Dokter nek ngadepi wong lara niku ora dianggep wong sing arep mati. Tapi wong lara kuwi wong sing durung, kok durung mati, durung sehat. Durung mati, durung sehat. Mulane ditelateni mawon, dirawat, diobati, terbukti kathah sing wawune sakit dadi sehat. Kan Kanjeng Nabi ngoten. Ditelateni, diapiki, dididik, kathah sing asale nakal berubah dadi apik. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah kula sampean iki urip ya kumpul wong apik, ya kumpul wong elek. Kaya klirong kene iki wonge ya ana sing apik, ana sing malah umpama diitung klirong ki wonge sing apik karo sing elek luwih akeh sing Mulane sampean urip niki dibebaske. Sing penting dadi wong apik. Sampean kena urip dhewean, kena urip kumpul wong akeh, terserah. Sing penting dadi wong apik. Arep urip ijen dhewekan monggo, arep urip kumpul wong akeh monggo, sakarep. Sing penting dadi wong apik. Para jamaah jenengan kula aturi, nek slamete urip supaya ora kokean dosa, kuwi luwih kepenak urip ijen dhewekan mboten katan dosa. Urip kumpul wong akeh niku yen mboten hati-hati malah ngelumpukne dosa, ngatah-ngatahne dosa. Rata-rata dosa niku sebab kumpul wong. Entuk dosane tukaran ya mergo kumpul wong, wong sing dijak tukaran kuwi wong. Entuk dosane nyolong ya mergo kumpul wong, wong sing dicolongi barange wong. Entuk dosane ngrasani ya mergo kumpul wong. Temen iki napa wonten wong sing gelut nang dhewean? Ya mriksakno kok.
Mulane nek slamete urip ben ora kokean dosa niku penak urip dhewean. Ijen, ora usah bojo, ora usah anak, ora usah sedulur, ora usah kanca, ora usah tangga, urip dhewean. Meneng engko terus mati-mati dhewe. Tapi Gusti Allah luwih seneng lek ana wong gelem kumpul wong akeh tur dadi wong apik. La'an sabara ahadukum ma'an nasi sa'atan khairun min ibadati rajulin munfaridin 40 sanah. Sampean iso sabar dadi wong apik, urip kumpul wong akeh iku luwih bagus, luweh kathah ganjarane tinimbang ibadahe wong sing urip dhewean lawase 40 taun. Sak jam niku 2 jam ya 80 taun, 3 jam 120 taun. Apa maneh wong klirong wis bertahun-tahun urip kumpul wong akeh, ana sing apik ana sing elek. Lah kok iso sabar dadi wong apik? Mesti ganjarane masyarakat klirong kathah sanget. Yo, sabar niku pripun? Sabar niku mboten kok meneng. Kadang ana sing salah paham. Kang, kok meneng wae to, Kang? Sabar. Nih, wong sabar iki ora kok wong meneng. Wong meneng urung karuan sabar. Kadang-kadang meneng kuwi mergo kaliren. Mergo luwe kencot. Sabar niku pola. Sabar itu bergerak. Pola. Sabar ngapiki wong apik, sabar ngapiki wong elek. Aja salah paham. Allahumma sholli ala Muhammad. Bu, ngoten niku sing diarani umure barokah. Umur sing kathah kesaenane, kathah ganjarane, senajan umure pendek. Halo? Dilanjut? Umur kuwi kaya sawah. Sawah ki ana sing amba, ning panenane ra sepiro, panenane sithik. Padahal sawahe amba. Ana wong ki umure dawa, ning